Jawa sadurunge dinggoni menungso termasuk tanah sing angker wingit sangar sampai diarani jalma mara jalma mati malah disebut nogung lewang lewung. Lah sapa sing ngenggoni tanah Jawa? Sing ngenggoni tanah Jawa niku anak putune Jin Pri Prayangan sing ten ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Nyingkrihna Jin Pri Prayangan niku nek cara sakniki mboten ampuh pedukunane ngeblak dhewe musuh jin. Lah jin sak tanah Jawa iku carane nyingkrihna niku direwangi Tapa Brata. Rumiyin ten kene Gunung Tidang kalih Sayyid Muhammad Al-Fakir. Akhire saged kepanggih kalih Naya Genggong. Jarene Naya Genggong, Sayyid, anak putu kula sami mlajeng dhateng Segara Kidul. Nggih, Yang, kula dhateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Dadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihis